Hari apa yang paling baik, bulan apa yang paling baik, dan
Pakola mongkon jawab sapa Abdullah bin Abbas, khairul ayyami utawi bagus-bagus dina iku yaumul Jum'ati dina Jumat. Wa khairul syuhuri lan bagus-bagus pira-pira ulang iku syahrul Ramadhan bulan Ramadan. Wa khairul amali lan bagus-bagus pira-pira ngamal iku as-shalawatul khamsu salat 5 waktu. Di waktiha maring waktune salat. Jawabannya Sayyidina Abdullah bin Abbas waktu disuni pirsa tentang hari yang terbaik, bulan yang terbaik, dan amal yang terbaik. Jawabannya pun hari Jumat niku hari terbaik, bulan terbaik niku di bulan Ramadan. Amal terbaik niku sholat 5 waktu tepat pada waktunya. Niki ketok waline Abdullah bin Abbas. Lajenge ngeten, famatan li sedo sapa Abdullah bin Abbas fi dalika yaumi ing dalem mengkono dina. Piyambake mantun dawuh nek dina Jumat niku dina sing paling apik, piyambake kapundhute nggih dina Jumat. Famadhon wis lewat ala dalika ing atase mengkono sedone Abdullah bin Abbas. Apa salah satu ayatnya 3 dino, 3 hari setelahnya, berarti hari Senin. Fabala mongko tumeka aliyan ing sahabat Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, apa anabna Abbas satemene sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu iku suila disuruh pirsa sapa Abdullah bin Abbas andalika saking mengkono pertanyaan telune. Fajaba nuli jawab sapa Abdullah bin Abbas bikada kelawan mengkono jawaban telu. Terus Sayyidina Ali itu disanjani, enten sing nyanjani. Dereke jenengan. Abdullah bin Abbas kali Sayyidina Ali niku jek dulur. Jek dulur napa? Sepupu. Asik misanan. Asik misanan. Mergi kan Abdul Muthalib mbake Kanjeng Nabi niku gak ada putra kakung sing laki-laki niku katahe sedoso. Sing setunggal niku namine sinten? Abu Thalib. Gak ada putra salah setunggal dari Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Terus diantarane putrane Abdul Muthalib niku enten sing namine Abbas. Enten sing namine Abbas. Nah, Abbas kali Abu Thalib itu sederekan. Cik tuwa Abu Thalib pertama. Nah, Abbas ini gak ada putra namanya Abdullah, berarti kan misanan. Terus diceritani, demben mas sing jenengan, ngarani kan misanan itu enek sing luwih dhuwur pergo bapake, diitung karo bapake. Mas sing jenengan iku kalau ben ditandati tentang hari yang terbaik, bulan terbaik, amal terbaik. Terus jawabannya dina Jumat, bulan Ramadan kali sholat. Terus responnya Sayyidina Ali iki sing apik, masyaallah. Faqala mongkon jawab sapa Ali sahabat Ali radhiyallahu anhu. Jawabane ngeten. Lausu ila lamun ditakoni sapa al-ulama pira-pira wong alim. Wal hukama lan pira-pira ahli hikmah, wal fuqaha lan pira-pira ahli fikih. Minal masyriqi saking nggon wetan ilal maghribi maring pucuk kulon la aja bau mongkon jawab sapa kabeh bimit 5 kelawan sekabeh kang sepadane bareng. Aja bakal jawab iki kelawan sapa Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas. Jawabane ulama sak donya. Jawabane wong alim sak donya niku lek ditakoni perkara telu jawabane persis kaya Abdullah bin Abbas. Iku jawaban biasa. Kabeh ulama jawabane ngono. Hari terbaik hari Jumat. Bulan terbaik bulan Ramadan. Amal sing paling apik salat 5 waktu. Iku kabeh ulama jawab ngono. Lah nek jawabane jenenge ya apa? Illa ane kejaba ingsun. Jadi Ali duwe jawaban dhewe. Iku aku lu jawab sapa ingsun, aku ditakoni perkara telu jawaban beda.
Inna khairul amali satamnisa bagus-bagus pira-pira amal iku ma'amal yang barukan nerima sapa Allah Ta'ala mingka saking sira. Amal terbaik itu apa? Amal yang diterima Allah. Duduk masalah bentuknya amal duduk, tapi sing diterima Allah. Ngamal 1000 tapi nek diterima Allah dadi amal apik. Ngamal 1 miliar lek gak diterima Allah mbuwak ora kanggo. Salat 2 rakaat tapi nek diterima Allah dadi istimewa. Dadi ganjaran swarga. Salat 1000 rakaat lek gak diterima Allah mbuwak gak kanggo. Kaya apa salat 1000 rakaat gak diterima Allah. Wa khairu syuhuri lan sabagus-baguse wulan iku ma wulan tatubukan tobat sapa sira fi dalem Allah Ta'ala mari Allah Ta'ala taubatan kelawan tobat nasuhan kang temenakan. Ulang terbaik itu apa? Ulang di mana kita bisa bertaubat kepada Allah, bisa kembali kepada Allah terus diterima Allah itu. Wa khairul ayyami lan sabagus-baguse pira-pira dina iku mabaran iku madina takhrujukan metu sapa sira fi indalem minad dunya saking dunya ila Allah Ta'ala marang Allah Ta'ala, yaitu hari di mana kamu mati meninggalkan dunia menuju Allah mukminan hale keadaan iman billahi Ta'ala kelawan Allah Ta'ala. Itu terbaik jawabane Sayyidina Ali yang out of the box. Jadi nek jawaban normal, jawaban nomor 2 hari terbaik dari Jumat itu jawaban normal, bener betul salah. Hari terbaik di antara Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu hari ini hari Jumat. Mereka penggene umat Kanjeng Nabi niku sayyidul ayyam nggih dina Jumat, rajane dina nggih dina Kanjeng wong Islam. Nek piantun Yahudi dina terbaik dina Sabtu. Nek Nasrani Ahad. Nek wong Islam dina Jumat. Riyayane wong Islam mingguan niku nggih dina Jumat. Bahkan ten hadis Kanjeng Nabi niku sapa wong nek mati kok dina Jumat utawa wengi malam Jumat dan maghrib, Kamis malam Jumat sampai dino Jumat sadurunge maghrib kok mati di hari ini, maka niku wuqiya min fitnatil qabri, direksa saking siksa kubur. Nek mati dino Jumat utawa wengi malam Jumat niku kok direksa Allah, dijaga Allah, dihindarkan saking siksa. Makanya ulama ngaturaken salah satu tandane wong mati syahid niku mati ning dina Jumat. Mbah Maimun Zubair al-Maghfur lah nggih dawuh wong iku nek mati dina Jumat iku ketara nek kekasihe Allah dadi waline Allah. Tapi nek mati dina Selasa niku ketok dadi alim-alime Allah, dadi ulama mungguhe Allah. Ternyata Mbak Mayun juga dalam tulisan itu sejarah iku kapundhut dina Selasa. Karena wong alim niku mesti wali, nek wali derek mesti ngalim. Wong alim niku mesti wali kekasihane Allah, tapi kekasihane Allah derek mesti ngalim. Karena wali sing penting pokoknya ibadah, netepi perintah Allah, ngedoi larangan Allah, gak kudu mulang ngaji, gak kudu pinter, gak kudu ngangkat derajate wong. Wis pokoke dhewe apik kanggo dhewe dadi wali. Tapi nek wong alim berat, tanggung jawab nang awake dhewe, nang masyarakat, ya ten Allah. Sehingga wong alim pasti wali. Makanya dhewe ulama aku ora tau tunggu ana wong alim ora dadi wali. Bahkan umpama waline Allah iku ora wong alim, maka ra ono sing pantes dadi waline Allah. Sing pantes dadi waline Allah iku wong alim.
wong ulama niku sing ngomong apa. Pun niku dina Jumat keistimewaan li hadir umat al-Muhammadiyah. Keutamaan umat Kanjeng Nabi Muhammad niku dideleh teng kene dina Jumat. Mergo dina Jumat niku sejarahe unzila fihi al-Qur'an, dina diturunno al-Qur'an niku Jumat. 17 Ramadan nggih disebut malam nuzulul Qur'an niku nggih dina Jumat. Bahkan wa fihi Lailatul Qadar, Lailatul Qadar itu terjadi dina Jumat. Wa fihi asyam, dina syariat diturunno syariat poso niku nggih dina Jumat. Sehingga dina Jumat itu istimewa saestu. Terus khairul syuhur, bulan terbaik niku bulan Ramadan. Mergi bulan Ramadan niku bulan diturunkannya Al-Qur'an. Nuzulul Qur'an maulu niku mandhape kan tenggene bulan Ramadan. Lailatul Qadar enten tenggene napa bulan Ramadan. Poso sing dadi rukun iman niku enten nggih bulan Ramadan. Bahkan disebutaken li anna sawaban nafli fihi kasawabil fardhi. Nek ana wong ibadah sunnah tenggene bulan Ramadan, ganjarane kaya ganjaran ibadah wajib. Saking apike bulan Ramadan. Para ulama ngendikan bulan Ramadan, bulan Rejab iki. Apike bulan Ramadan itu dicicil kan mulai bulan Rejab. Wis dimulai bulan Rejab. Bulan Rejab niku syahrul zar'i. Wulane nandur. Wa syahru Sya'ban syahru sa'i. Lek wulan ruwah nggih. Sya'ban niku negeri kan ruwah. Niku syahru sa'i zati. Wulane nyirami tanduran. Wa syahru Ramadan bulan Ramadan niku syahru hasadi dzalika zati. Wulane panen. Dadi nandure di bulan Rejab, nyiramine bulan Sya'ban, woe diunduh bulan Ramadan. Nah, ini latihannya poso niku kan mulai bulan Rejab. Nah, bulan Ramadan itu sae itu Bang. Sae itu. Bulan sing disebut dhuwure arba'atul hurum. Dadi bulan sing jumlahe 12 kali 12. Niku kan enten sekawan bulan sing dihormati, sing dimulyakno. Arba'atul hurum sekawan. Sing telu gandeng, sing siji pisah. Niku Rejab sing pisah niku. Terus sing gandengan iku mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, terus Muharram. Sekawan bulan ini kan cara menterine wulan. Menterine wulan, rajane niku wulan Ramadan. Memang nggih, memang. Tapi nek jenengan angen-angen, wulan sing paling apik niku wulan Rabiul Awal. Sing paling apik. Kenging napa? Mergi niku wulan lairipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha apa kok dadi penting wulan Rabiul Awal? Nggih. Nek ra ono wulan Rabiul Awal, ra ono laire Nabi, ra ono critane Arba'atul Hurum, ra ono syahrul Ramadan ya ra ono. Wulan Ramadan iso mulya niku kan mergi perintahe diturunkan tenggene Kanjeng Nabi. Lah Nabi gak lahir kabeh mudhun nang sapa. Nah, jenenge diangen niku sakjane wulan sing kuwat nika syukuri niku wulan Rabiul Awal. Nek wulan akeh-akehan ganjaran memang Ramadan. Memang Ramadan, tapi wulan sing wajib nemen kita syukuri saestu niku wulan Rabiul Awal. Mergi entene wulan Rabiul Awal laire Nabi kita saged memeluk agama Islam, saged iman niku sumbere saka niku. Terus amal sing paling utama wau nggih pun disebutaken salat 5 waktu. Idza futihat sa'irul amal wa idza suddat.
Salat niku kan dadi tener apik nang eleke kelakuan kita, apik lan eleke amal-amal kita lintune. Nek amal salat kita niku sae, mongko sae sedaya. Nek amal salat kita niku kok elek awon, normale bolong-bolong, berarti sing liya dianggep elek. Mergo puncake sing ditakoni pertama kali awal ma yuhasabu bil abd niku as-shalah. Sing pertama dihisab, pertama didelok, pertama dihitung niku nggih salat. Tapi Sayyidina Ali jawabane masyaallah. Nggih mboten salah karena sudut pandangnya Sayyidina Ali niku mboten ten uwonge. Mboten ten ngene bentuk atau hitungan dina wulane amale mboten, tapi ten Allah. Apik ora apik iku apa jare Allah. Nek umpama ana amal kok mung duwe wong iku remeh. Ngapunten nggih. Nyingkreno eri tenggalan. Nyingkreno watu tenggalan niku ora remeh saestu. Amal sing remeh. Jenengan lampah-lampah kok ana waktuke nek iki dijarno engko nyandung wong. Terus jenengan singkreno, kare sikil bisa nyingkreno. Gak apa-apa. Niku kan kita jelas ikhlasin. Wong niku dilalekno bisa. Tapi mergo amal kita sing cilik niku sing boten kita petung, boten kita ira-ira, disingkirno kok wis paling. Niku nek diterima Allah dadi amal istimewa. Bahkan niku mlebet ten ngene salah setunggaling cabange iman sing 72. Enten iman niku 72, salah siji cabange niku nyingkreno watu utawa eri ten ngene dalan. Nyingkreno pengganggu ten dalan. Guru kula sampe nate matur. Lah ya nang hadis iman iku iman sing paling cilik niku nyingkreno eri nang dalan. Berarti nyingkirno pengganggu nang dalan, saking dalan disingkirno. Padahal dalan ku mesti diliwati wong Islam apa campur? Campur. Dalan ku sing liwati campur. Senajan to sing liwati ku campur ana wong mukmin, ana wong maksiat, ana wong kafir. Tapi nyelametno pengguna jalan, busa watu, busa eri, iku wis diitung sebagai tondo saking cabange amal, cabange iman, masyaallah. Nyingkirno iku. Lah pitakone ngene lek dulu. Lah saiki ana wong duwe gawe nutup dalan. Ana wong duwe gawe sampe nutup. Ayo kira-kira itu cadangi iman apa piye? Lho mesti nek nyingkirno supaya gampang wong pengguna jalan. Iku kan dadi cadangi iman, dadi tondo keapian. Lah saiki ana dalan kan ditutup, dialihkan dalan. Dialihkan. Lho, niku masyaallah nggih. Jenengan nek ten kutha-kutha ana tutupan jalan misuh. Kene nus kene kesusu kabeh belok rono maneh gang kene ketutup maneh duwe gawe sampai jejer papat. Gang kene ketutup muter sampai eten nanti ayo kok nutup dalan kok sampai urut-urut ben Sabtu Minggu tutupan. Terus ngalih niki kritik niki kan kritik niki mau mati monggo diangen. Wau nyingkirno pengganggu saka dalan niku dadi cadangi iman, dadi tondo iman lho. Dadi amal saleh dadi tondo iman. Nutup dalan sewalike berarti. Termasuk gawe ngapunten polisi tidur. Ayo. Terus gawe polisi tidur. Lalu dalan wis enak-enak. Terus malu dikei gronjalan. Niku cek tiang pelan-pelan. Lah ditulisi lah ya meneh. Ditulisi harap pelan. Ditulisi yang meneh. Adanya anak kecil tanu kan piye? Enggak baca. Oh, alasannya ono ae. Kecuali ngapunten kecuali niku nek dalane jenengan, tanahe jenengan bebas jenengan. Berarti gawe gunung, berarti gawe apa sak kersa niku nek dalan umum.
wis enak-enak lurus terus mari ngono. Dikek polisi itu ate kayak polisi itu glonjone dhuwur. Sing kadang sampai ngerusak ban. Kapan nanti video napa media sosial ku enek lurah diwaduli kali napa wargane. Enek wong iku nekek niki lho teng ngene dalan iku ditekeki polisi tidur. Akhirnya kata sing bocor banget. Terus kemarin itu kali lurah itu tekani kali perangkat-perangkat itu. Terus disingkirno niku sing nekek niku mboten trimo. Terus gegeran sampe viral niku. Teng TikTok niku. Terus lurah itu dijongkrokno mlebu got. Masyaallah, sampe koyo ngono. Wae digledek nang polsek. Nah, wis monggo niku jangan piye. Pokoke sing jelas panjenengan Kanjeng Nabi niku ngaturaken perkara sing nglarani wong mukmin. Ngelarani wong mawon, mboten namung mukmin, wong. Niku wis dadi ganjaran, wis dadi amal saleh. Apa maneh nglarani wong ya dadi sakwalike. Karep dibalik wonten mawon. Pun niku Sayyidina Ali maturi wenten banget. Sing amal sing paling apik yo amal sing diterima kali Allah. Diterima Allah. Bah cilik tapi nek diterima Allah dadi gedhe. Amal gedhe diterima Allah tambah gedhe. Tapi nek ana amal gedhe kok gak diterima Allah ya buah. Hubungannya ana amal cilik gak diterima Allah. Lah carane amal ben diterima Allah niku yo napa? Carane melok aturane Allah. Amal itu ben diterima Allah kudu melok aturane Allah. Mergo amal kita niku nek diwales wong ya paling nggo oleh pujian, pangelem sedina dina wali wis. Tapi nek sing ganjar niku Allah dadi celengan akhirat. Nah, tergantung kita niku ngamal iku pengin oleh ganjaran saka menungso apa pengin ganjaran saka Allah. Nek pengin ganjaran saka Allah, yo ngamali melok aturan Allah. Salah siji aturan Allah niku napa? Ikhlas. Nek ngamal niku ikhlas. Niate kula nglakoni ngene wis lillahi ta'ala. Gak ndelok ganjarane sepira kok yo napa kok piye-piye mboten wis pokoke aku diperintah kon apik karo Allah aku tak nglakoni keapian mergo aku diperintah Allah titik. Ikhlas itu sederhana. Terus bulan yang paling apik yaiku bulan kita taubate diterima Allah. Jadi taubatan nasuha. Sing niku taubate niku saestu getun tenanan. Terus nglampahi istighfar bil lisan. Dadi atine getun, lesane ngucap istighfar. Terus janji tenggene awake ten atine ora sampai bali malih, ora sampai balene dosa. Oh niku napa niku taubatan nasuha. Bahkan taubatan nasuha niku efek taubatan nasuha niku kudu napa njaga menghindari maksiat baik sirron wa jahron, baik dalam keadaan sendirian rahasia maupun dalam keadaan keramaian. Mboten maksiat wayahe ten keramaian niku gampang. Ini gampang. Kenging napa tiyang nek rame-rame nggih, napa ten pundi mawon rame-rame. Niku napa kok gak nglakoni maksiat nek rame-rame. Kaya umpama nggih, ten pasar rame. Kene apa kok gak ana wong nyolong secara terus-terusan, secara terang-terangan. Nek wae rame wong ketok napa mungkin napa kok gak nyolong secara terang-terangan. Mergo wedi ditawur. Wedi digebuki. Wedi ditawur tiyang sak pasar niku. Tapi sing paling angel iku njaga gak maksiat wayahe dhewean. Wayahe ijenan, wayahe gak ono sing ngerti nang jero kamar ijen, dhewean nyempling, wong liya karo, keluarga karo, kamar dikunci, jajan iku jek maksiat apa ora. Nek wong piye aku gak maksiat, masih aku dhewean mergo aku ngerasa diawasi Allah. Nah, itu berarti
berarti wis taubatan nasuha. Tapi nek halah mumpung karo wong, mumpung karo sapa-sapa, nah niku berarti taubate dereng taubatan nasuha. Mangke taubatan nasuha niku sampai menimbulkan al-falah, sampai menimbulkan kebahagiaan ajilan wa ajilan, kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat. Nah sing terakhir, dina sing paling apik napa? Dina mati dalam keadaan mukmin. Mati dalam keadaan mukmin niku berarti mati sing husnul khotimah. Niku hari terbaik. Kita niku urip pun pinten taun jenengan. Enten 50 dan sing swidak sekian tahun. Niku nek ditotal dadi hari sedina niku kan 365. Jenengan enten sing pun yuswane 50 utawa swidak. Niku nek diping 365 kan dadi kuwatan atusan ewu mungkin, atusan ewu dina. Lah samono akeh iku sing paling apik dina apa? Nggih dina kematian kita benjing, sing kematian niku tasik beto iman, tasik beto Islam. Niku mati ngadep Allah dalam keadaan husnul khotimah. Karena ngapunten mungkin kita nggak ada kenangan. Aku dina paling apik iku apa? Dina oleh putu. Aku dina paling apik apa? Dina aku pas iso ndelok Ka'bah, pas aku mlebu raudhah, pas aku oleh arisan, wong macam-macam nggih. Wong niku kan kenangane macam-macam. Kenangan apike iku macam-macam. Sampe dina sing paling apik apa? Aku dina pas mantu paling apik iku. Sing jago akeh. Dina wong iku kan kenangane beda-beda. Tapi niku mangke mboten nenten apa-apane kejaba akhir kematian. Karena sing dadi tandane tiyang sae napa mboten sae niku ten akhir. Makane dawuh Kanjeng Nabi niku al insanu bil khawatim. Menungso niku ndelok akhire. Nek akhire apik, maka piyambake diitung apik. Nek akhire kok elek, maka sak mburi diitung elek. Maka enten istilah husnul khotimah, enten istilah suul. Nah, mungkin insyaallah kalau tulisaken beberapa resep ya apa oleh husnul khotimah, ya apa napa niku perkara-perkara sing ndadekno wong suul khotimah enten Pak. Enten tiyang salah satune iku nek pengin husnul khotimah kata zikir, kata maca Quran itu salah satunggalé. Kata zikir, kata maca Quran iku insyaallah pejahe husnul khotimah. Kathratil sujud termasuk kata salat niku termasuk. Nah, termasuk sing sul khotimah yang aku nggih katae wong sul khotimah niku mergo sering ngrasani. Wong nek sering ngrasani kok kan husnul khotimah angel onone malah sul khotimah. Jadi kapan-kapan kalau tulisaken biasanya kalau dalam status ngoten. Pun ini tentang dawuh Sayyidina Abbas kali Sayyidina Ali. Niki tidak saling menolak tapi saling mendukung karena Sayyidina Abbas ini pas sudut pandangnya sudut pandang syariat. Nek Sayyidina Ali sudut pandangnya saking Allah. Nek saking Allah mungguhe Allah sing apik iku yo diterima Allah amale. Sing apik iku yo awakmu iso tobat nasuha. Mungguhe Allah niku. Mungguhe Allah awakmu nek ngadep Allah dina kematianmu iku dina kematian sing husnul khotimah. Jadi tidak bertentangan dawuh Sayyidina Abdullah bin Abbas kali Sayyidina Ali boten, malah saling mendukung dan menguatkan. Pun saniki bahas napa niku kalau ben terusaken tentang bahasan masalah fikih nggih. Kalau balen sedhi, kalau ben kita bahas masalah najis nggih. Najis niku kan barang sing dianggep kotor mungguhe syariat. Sing barang kotor niku nek tasik kita nempel ten kita, maka mboten saged dienggo salat. Barang kudu diilangi sik, disuceni sik istilahnya. Nah, berarti kita kudu ngertos barang-barang apa wae sing disebut najis. Terus carane nyuceknoe ngilangine ya ngono. Kalau ben sing pertama namine najis mukhaffafah.
najis ringan, najis enteng, najis cilik istilah. Niku mergo namung enten setunggal tok maceme nggih niku pipise bayi lanang sing umure dereng 2 taun sing namung ngunjuk ASI. Mangke cara ngilangine namung dikepiure toya wis gak usah sampe nyiram, gak usah sampe ngumbar. Dikepiure tok pun cukup. Sing kedua sing paling umum nggih niku najis mutawassito. Najis tengah-tengah paling kathah niku. Nggih niku meliputi saking darah, nanah, muntah, terus batang atau bangkai niku, terus kemudian napa malih minuman keras, terus napa mawon sing medal saka dalan ngarep utawa saking dalan buri kejaba napa iki sperma, kejaba mani, nek mani atau sperma mboten najis mungkin ada Syafi'i. Nah cara ngilangine kudu diumbah, kudu digrojok, kudu disiram sampai ngalir. Jadi air ini tuh sampai ngalir. Niku nembe hukume mangke suci. Terus yang ketiga enten malih namine najis mughal lantu. Najis sing abot, sing berat. Ini ku najis saking awake napa asulan cewek. Asulan cewek. Nah niku cara mensucikane kudu disiram toya suci ping 7. Sing salah setunggal siraman niku wau dicampuri kali debu. Debune pasile nggih suci. Dadi pasile ya suci, aire ya suci. Dadi disiram ngoten. Pun mantun-mantun badhe diumbah kali sabun monggo sing penting niku piye. Nah selain 3 niku pembagian mukhafafah, mutawassithah, mughalladhah. Enten malih namine pembagian najis niku najis aini kali najis hukmi. Najis aini sing ketok mata kali najis hukmi sing mboten ketok mata tapi hukume jek najis. Najis aini niku sing tasih ketok mata, bekase tasih enten. Ngapunten nggih, contone putune jenengan pipis. Nah, pipis tasih ten mriku, tesih dereng garing. Lah niku namine najis aini jek ketok mriku. Tetesane banyune jek ono ngoten. Najis hukmi, najis sing sampun garing. Demben putuku pipis nang kene wis mbok siram dereng. Tapi wis ra ono bekase garing wis. Nah niku namine hukume tetep najis, tapi najis hukmi. Lah najis hukmi napa cara mensucikane napa beda? Beda. Contone nggih sing najis aini niku carane diilangi benda najis dhisik. Dadi ngapunten, contoh umpama tempat iki nggih sak meja niku utawa sak lantai niku kena najis mutawassithah, napa pipis napa. Oh niki kan enten batese sak menten iki. Nah, niki dipeli, dilapiri kali sing garing, lap garing. Dilepi sret, dilangi tuyone, diserap tuyone iki. Utawa kotorane sing ten mriki napa ngampun nggih, putune BAB mami. Nah, ten mriki nek BAB ini dilangi sih. Sampai ilang pun. Nah, terus kain niki wau diumbah. Nah, niki kan boten enten barange wisan. Benda wis kae nek pipis pun jenengan serap kali niku wau tisu napa kain pel. Nek enten BAB niki sampun jenengan icari wau. Niki namine berubah jadi najis hukmi. Bendae gak ono tapi kudu disiram. Maka carane supaya ainine ilang, hukmine yo ilang. Maka niki dikepiuri toya sak ukurane najis niki wae. Nek iso luwih akeh titik. Dadi dikepiuri ngenten. Boten niku disirami. Dadi umpama ukurane wae sak menten, nek iso nyiramine rada ombo. Nah, pun rada ombo jenengan
pel ngangge kain sing siji yang berbeda, kain yang baru. Nah, dipel. Oh, niki pun suci. Dadi ping pindho. Siji dilangi barang dhisik, dana dhisik dilangi, baru kemudian dikei toyo. Karena nek pas wae dikei toyo niki hukume pun boten najis hukmi tapi mustakmal namine. Mustakmal sehingga ketika kain niki kedua niki ngulapi ngeten pun hukume hanya mustak. Sehingga niki mangke hukume saged dadi suci. Dadi ping pindho. Nek kita kan boten kadang putune pipis mriku langsung jenengan banyu pel kei sabun super pel napa-napa niku langsung jenengan silamaken dipel tambah najis. Karena banyu nek jenengan campur super pel niku mboten air mensucikan. Niku air namung suci tapi tidak bisa digunakan mensucikan. Soalnya jenengan campur sabun. Dewi kan salah sijine tandane banyu sing suci tapi tidak mensucikan. Niku banyu sing asale suci terus dicampuri benda suci sing dadi merubah. Napa campuri sirup, napa teh, napa gula termasuk super pel, termasuk sabun-sabun. Niku kan merubah akhirnya nganggo sabun. Ketika airnya sudah bau sabun bahkan enten dosae niku pun boten saged mensucikan. Ono ini malah ngeratakno najis mawon. Tambah nambah sing ukurane sakmene tambah jenengan ratakno sak pirang-pirang najis kabeh lawan. Nah niku napa niku kita gampangaken ngepel niku nek mboten ngangge ilmu ngoten niku. Ngepel masjid nggih ngoten. Nek masjid niku kotore namung kena tanah nggih, kena tetesan udan niku mboten najis aman jenengan pel ratani gak masalah. Tapi nek ngaku terus renten jamaah beto putrane kok ngompol tenggene napa masjid maka kudu carane piye apa kok langsung dipel dirowatane ngono kabeh nek ten mriku tok mawon dilangi tipise wis terus njupuk toyo disiramno terus njupuk pel yang kedua. Oh mantun jenengan paringi super pel napa-napa selain maupun terserah jenengan. Pokoknya yang pertama najis sing diilang sik. Nek mangke koyo niku nggih babagan masalah najis. Enten sing ditanggletaken sadèrèngé kula lanjutaken masalah hadas. Najis apa pasti haram? Ada yang najis, barang yang najis apa itu pasti haram. Oh nggih. Contohnya tadi dikatakan apa tuh? Anjing. Oh nggih. Yang najis liurnya. Kemudian dipotong kepalanya, liurnya kalau hilang, dagingnya sudah masih kalah. Oh gitu. Jadi ngeten nggih. Hukum itu berdasarkan konteksnya. Jadi nek hukum najis beda sama hukum haram. Najis itu tidak haram. Najis ngapunten, jenengan gendong putu terus dioponi putu. Napa niki haram? Mosok jenengan dioponi putu haram. Nek klambine dienggo salat, nah niku batal tapi mboten haram. Ampun salah haram itu dosa. Haram itu konotasinya sama dengannya niku dosa. Sehingga napa niku konotasi najis itu tidak selalu haram. Najis itu dalam hal niki nek dienggo salat mboten sah. Dienggo tawaf mboten sah, ngoten lho. Jadi konteks najis itu untuk tidak mensahkan sholat. Karena salah satu syarat sholat mungkin itu kan kudu suci awak, pakaian, sak tempat sholat. 3 aspek kudu suci kan. Nah yang haram dalam hal apa? Konsumsi. Haram itu dalam hal konsumsi atau melakukan perbuatan. Sehingga kita pipis, niki kita kan ngetokno najis, kita pipis nang jeding lan ngetokno najis, tapi mboten haram. Wong niki manusia fitrah. Nah, tapi nek kemudian ngapunten benda najis terus dikonsumsi, maka hukumnya haram. Sehingga kalau umpami contoh konkret mau nggih napa babi atau anjing. Niku unik masyaallah nggih.
ulama niku nek ngedalaken produk hukum niku harus melihat sekian banyak dalil. Kalau mboten ibu-ibu nanti kula singgung niku. Sehingga kita niku mboten saged ngukumi satu dalil terus kemudian mengeluarkan satu produk hukum, tidak bisa. Harus melihat beberapa dalil yang lain. Contohnya, teng Quran niku sing disebut haram niku lahmul khinzir. Dagingnya anjing, apa niku daging babi lahmul khinzir. Daging anjing tidak disebut. Daging anjing itu di Quran tidak disebut haram. Nah ini mungkin jenengan lho. Berarti nek daging anjing tidak disebut keharaman nang Quran, mangan asu oleh. Nah iki keliru nih. Nah, sebabnya kudu ndelok dalil liyane. Ndelok dalil liyane salah sijine Kanjeng Nabi nyucekno dilarane asu diumbah ping 7. Barang nek diumbah itu berarti hukume najis. Lah wong Islam mangan najis angsal pun. Kok mangan najis, kecampuran najis ora oleh kok mangan najis. Nah, sehingga keharaman ini nanti berlaku dua arah. Ten Quran nggih haram, mangke ten aspek hadis nggih haram. Nek dipangan. Terus ilere ya nopo? Wau kan terus nek ten hadis niku kan napa dilarani. Ten hadis mboten nyebut keringet, Pak. Ten hadis mboten nyebut pipis asu. Nggih, jenengan tingali teng hadis napa niku wadah niku kan bab aniyah. Aniyah niku bab wadah. Terus Kanjeng Nabi, barang siapa yang wadah makan kamu ina ahadikum, wadah kamu kok dijilat anjing, maka basuhlah 7 kali. Ihdahun nabi turok, salah satunya dengan debu. Lek didilat, lalu lek dipipisi, gak didilat ambil asalnya dipipisi. Nah itu. Hadisnya nyebutnya namun dilat, terus dipipisi oleh, yo tambah nemen. Nah makanya ulama itu produknya emput mateng. Anjing sing najis apa nih? Kabeh. Ora trimo dilatane tok, ora trimo ilere tok. Yo sak kringete, yo sak pipise, sak wulu-wulune. Niku hukume najis kan sak utok niku. Makane jenengan pirsa bab apalah. Wong tuku asu sah mboten? Mboten sah. Wong tuku asu mboten sah. Wong tuku barang najis kok. Syaratnya jual beli itu kan barangnya kudu suci. Wong tuku asu itu gak sah. Kok demi ngomong. Lah terus polisi-polisi kene. Nah, hukumnya begitu. Nah, niku nanti melebune tenggene mustasnaya, hukum pengecualian bahwa kalau polisi itu ada kegunaannya. Kaki penyelidikan, kaki neliti narkoba tenggene bandara, ngono lho, penyelundupan itu kan salah satunya dari penciuman anjing yang dilatih. Tapi nek kita gak ono gawe niku sok tuku asu. Nek gawe seneng-senengan tok hukumnya haram ora. Anjing itu kan boleh siji untuk berburu, mungkali bina terus Quran kalami. Sing kedua, napa niku asu niku kangge jaga ternak. Nggih, asu kangge jaga ternak. Niku diperbolehkan. Terus dikias pamane kali sing polisi niku. Selain itu mbok tenang sak. Kangge anu njaga omah ora pager. Jaga omah. Ngene. Nah, aku makanya di irsani malih masalah hukum anjing babi itu disamakan. Teng Quran yang nyebutnya haram, teng hadis yang nyebutnya dari haram. Tidak tumpang tindih, boten saling mendukung. Ini mungkin teman-teman. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.